Ucap kacari todok naliko samono. Ucap kacari todok naliko samono salah sawijining patobaya kang kasuwun dening Sang Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Minangka putri kediri kang dadi rebutan raja sewu negara minangka raja utama naraga salah satunggalipun. Raja Muda Gagah Prakoso Simbarajaja. Hey! Kakean tuh ya. Ae! Oh ya! Ae! Oh ya! Ae! Ae! Raja Muda Gagah Prakoso Simbarajaja kang sekti Mangambara. Ora delompok tenan, ora delompok tenan, ora delompok tenan. Kayak jalan. Dari sini liwat, ayo. Ayo mudun nono, ya. Ya ampun. Gagah Prakoso ya toh. Lho kok sebedil juk-juk lho Kowe melok time sapa? Lah kok urung joget, awale urunge pembukaane urung iso njaluk bedil terus njaluk edrekan lho. Ya, balik Manjero mudhun sik. Pan, sumeten pan. Oh. Ora delompok tenan, ora delompok tenan. Oh. Ayo. Wis ayo iki, wis diabani wis. Aja apa tuh?
Kasu. Ayo, iki lho, bayangmu iki. Kowe bang wis ditabuhi to, kowe kok ranjang metu ki nyapo. Lah mang padha ora mbok toni. Mang padha. Ora mbok toni terus piye ngenmu? Ora iso lek ra dewang iki. Domongi aku wis tau ndek inginane kok. Wis ora sambut gak wadi mikat. Aja cucuk bedhe to jaluk detrek. Ora ndelok tenan, ora ndelok tenan. Sulit. Oh, iso cucuk bedhe lho. Satone urung iki. Satone urung. Ora iso. Kok sik ning kono sik. Urung salto kok iso jaluk dedrek. Kudu salto. Lah kok gak padha karo kancane uripmu. Salto sik. Baru dedrek. Ora iso, kok mbok apusi. Utek-utek licik, gak iso aku. Kowe kok edreke metu, kowe lali gak salto. Tenan, janji lho ya. Bisa, umpat luar. Udah jadi janji. Bisa. Metu. Peteng nom. Jenenge mong takok ora ditekoki ndaraki. Tak kenal maka tak sayang jarene. Dari Kiron iki. Sulingnya buar. Gak apa-apa kompak. Nyapo neh to, Mit. Piye? Bayo. Iya kaya ngono kuwi lho. Ketoke apik wekmu to, Ro? Lah yo jelas. Jelas apik tekku. Kuwi janda pirang oh. Kuwi Janda pirang apa rambutnya disemir ngono malah kaya sepet to, cakep mewah. Kapan ke rambutnya ireng lho kuwi? Ora aku. Ora ning ngono iki keren. Lho. Lah iki mangawan yo karo aku lho iki. Yang di karo kowe nyandi. Kok malah karo kowe mangawan dhewe wis cetok no. Ini. Alah. Sini. Kabele. Lek minteri ngono ya. Sini. Ora. Oh, lho, Mit. Aku takut. Ojo ning kene. Aku takut banget. Bukane ka lho sosine kae sing dhuwur aku sing gowo. Sosi di. Kae kos-kosan. Tapi kos-kosan to, Mbak? Ya ampun. Kuwi TK iki, TK. TK iki. PK mbahmu kok iso kos-kosan. Lah yo, adewe mengawan cetuk. Bengi iki nang kene yo sik cetuk neh. Jangan-jangan awake dhewe Biasane iki lek kerep pedok. Jangan kali
kalian gendaan. Duh ya ya. Kalau bojomu ngono lho. Kalau ya. Apa? Jangan-jangan piye? Jangan-jangan apa? Gendaan. CT wis tak hapus kabeh kok. Padha ae lho bocah iyan. Iya. Konangan CT wis tak hapus. Opo yo anak yo ngesakne ngono lho. Tidake sing bener ki iki lho nyatukan bojoku. Lah yo mbo lho. Lah kowe kok iso ketut kuwi piye? Lho ndak ngerti. Ya tekono bojomu piye? Mengawan ki rambutnya seireng ini lho, Pak. Lho, Lah kok bunyi kok malah kok gek kembarane? mosok kena kudanan ngono langsung luntur. Kuwi ketoke anu, Met. Nayeng. Padake, Langsung nayeng. padake wilane nayeng. Tapi catet tenan. Nyuwun sewu Bapak Ibu penonton Iya. ingkang hadir teng mriki. Kula kalih Mbak Ajeng niki cocok napa mboten? Boten. Oh. Lha, sing sebelah kene, sebelah kene. Cocok napa mboten? Boten. Sing sebelah kene. Ngene iki. Nyuwun Sing sewu, sebelah kene. Bolo-bolo YouTuber sing ning ngarep. Kula kalih Mbak Ajeng cocok napa mboten? Awon. Oral. Iki. Ah, iki akeh. Iki akeh personilmu ki dulur-dulur akeh iki jenenge tujuane kowe. Heeh. Iki lek delok koetan iki sing delok mesti koetan. Heeh. Omahku lek etan kono. Heeh. Iki mesti Jelas metu. dulur-dulurmu ki. Kula kalih Mbak Ajeng niki cocok napa mboten? Matur suwun. Nesu. Ora oleh seniman nesu ngono kuwi. Iki tak Lah geni aku aku ora iki. cocok kabeh, Jo. Lah mburi kene rambut tekoki to Kene cacah. kok mesti yo ora cocok. Eh, Apa dipangan dhewe ada cacah. gentian. Kene mesti ora cocok apa meneh kuwi. Iya, iki to. Heeh. Cocok gak to yo? Yo ora wong kuwi bojoku kok. Kaya ngene mbok ijolno Lah beras. ngono kok ita itu ngono ki mau. Sampai kono muni cocok bro yo. Aku bro yo. Heh. Iki nyapo. Iki ngono ki lho nyapo. Maksudnya tajak nyanyi jangan. Oh, Nyanyi alah kok. cocok nyanyi. Yo iso. Iki lho kowe apa iso karo bojomu duet? Apa mau duet ngono lagumu apa? Yo panggal lintang Apa, Jajal? asmara. Jajan. Lintang jajan. asmara. Bojone dicekel tangane no, mari ngono Wah, digowo no. asu. Lintang asmara lambene ada buri. Wah, asu wong asu. Wong Lah, memang. ayu. Wong ayu. Oh, wah. Sakmene ya Mas ya. Jajal. Sepiro? Sepiro? Kapene lho. Iki gibeng dasu. Mbak Cila. Yo digonceng ngono. Kok dihawe ngene. Yo kan yo ben romantis ngono lho. Wah. Ya mate. Sik to Pak Jo. Arepmu. Sik tak aku. Sik. Bel iki Jo, sik bel dilut ya Jo. Iki make up iki gawe wedak putih ngono ya. Iya. Tapi teko dodo kene malah koyo linggis rupane. Aku lho tak batin tok aku gak tak Sing kene luar. putih, sing kene koyo linggis sik. Terakhir ki telek cecak. Iki ngono tak semir. Ben kita lek bermacam Kowe disawang kuadon ngono malah koyo roti karamel kowe. Kuwi tandane lek raine putih ki anu putih ki suci. ngono Eh. kaya digenahne iki Iya. redek lho kena lampu iki. Yo. Nadene Mas. Iya ki wis disumet lho. Nek to. Wong ayu. Tepuk tangane ndi iki lho iki? Alah wong lekas muni wong ayu ngene njaluk tepuk tangan. Ya lek kabar ki males. Lah. Tresnamu kinaryo tombo. Nah, iki lah. Ngerti ora, Jo? Gak. Ini adalah bukti. Bukti. Tukang keyboard lo bingung ngiringi kowe. Iso. Diamu ki ora tekan ngendi-ngendi. Lah, ngene lho delok Piye ta? wong. Iki lho bojone kok. Oh matane Ngono tenan iso apa ora ngono. C minor, Mas, C minor. Anyar. Za, pelok Mas. Pelok. Kok pelok? C minor. Ngenteni. Aku iso. Aja kaya ngono kuwi ben dinteni bojone ben iya. C minor ya, Mas. Mau ora diteni jujuk tel ngono lho. Iki untuk Magadir lho ya. Iya. Anyar iki Pak Jo, anyar. Iya, iya. Magadi. Lah kaya panggah. Iki langsung Oh langsung ya. lek kunjimuk teko adoh-adoh teko Kelurahan Blitar. Lur. Nyapu adoh men. Lah dek ini Udah inyak. gone Ambon ya. Ya, bisa. Unjiplak. Bocah cilik
Tepuk tangan yang meriah dulu. Iki lho suarane rodok pokro. Rodok. Jejer mare mare. Enak ya. Suarane jan halus kaya maling. Yo kayak vokalis tenan. Oh iya kok vokalis. Maling dompetku. Sejaranane apik. Seto. Bojomu ki lho ngadeg pendi? Kok sik taruhno dhisik. Penyanyine yo kok apik. Kok iso ya? Pikiranku sini penyanyi kok. Sopo muni kirek iku? Ono lho sing ngomong. Sing ngomong buri iki lah aku ki ora. Lela Lela ledo. Anak lanang nandur jago. Cilik ngaji dek cilik ngaji. Boso gede ngangsur BRI. Burile kok welek. elek piye wong iki kapan tak jak nang BRI yo amprah kok. Mesti ngapi. Nyanyi ya Mas ya. Iya. Nyanyi. Sing pas lagune sesuai permintaane sing neng buri. Duwe ngajak, kok sing mburi sapa cacah? Sing neng buri bocah-bocah. Mau apa jaluke apa? Sing anu lek pancen bocah-bocah ora dituruti njaluk iki. Mantene. Request lagu apa? Apa? Sampeyan tekoki. Ayo Mas Lexi. Mantene. Lho. Ayo Mas Lexi. Apa? Mas Elsi apa Lexi? Lexi. Leki. Leki. Sembarang. Leki. Heeh. Ane ya Mas ya, Sembarang. kawin kontrak ya Mas ya. Ben rodok sigrak ya. Iya. Maksudnya iki mung lagu. Heeh. Aja dingge pedoman. Iya. Ngono ya Mas ya. Aben kontrak entek. Hah? Kontrak entek. Diduk